Ayo paman podo tangi aku wis teko paman yo. Kok iso turu bareng ngene. Buru ketirep mawon iki. Lah aku teko gak ngerti iki kon pireng kula. Ya wis. Suwarti rewel. Kapan kesane bisa? Kapan baut kan sing bisa? Ya wis saiki aku kangen aku wis. Endi aku tak gendong meneh ngono. Nggih. Ini kan kotoran iso ngono. Sing kok koloni lho kene. Ayo sing koloni sapa? Iki adik sing koloni. Ayo piye paman? Hei, piye ngono? Suwarti malah gak ono. Lho kok iso gak ono iki piye? Ayo berana. Berana. Piye? Pak bulan pojokan kok. Piye? Cek, ana apa golek adek ngomong golek ngerti. Wis golek ono kau kok. Bang. Golek kakane sing situ iki mana? Aman priko ngene sapa? Aku ora ono sing ngerti. Ayo golek Suwarti. Halo. Golek Suwarti, golek kakane. Golek Suwarti iki. Gak ono ning kene.
Ayo panggil maksud dia. Ya, ada. Waduh, sampean iki. Opo? Piye? Kaget-kageti sampean iki. Tetep iki mriko nggih. Apa nih? Ayo kok ngene. Waduh, Sampean iki. Itu piye? Ya, jajak rikae, masalah. Kali kan sampean sing ketemu sampean. Sampai ketemu lho, Pak. Aduh, sampean Aduh, ngasih kali kula nih kan jembol tukang nang gimana. Piye to aku ngomong iki? Yo kula mesana nang luar sini nggih. Yo sampean iki mau kita tanggung jawab koyo ngono. Yo wis ngene wae yo dia. Yo sama seperti. Bener lho, Kang. Yo jajak suara wae. Pokoknya wae Ya wis terus piye sampean? Kalau buat gitu aku gol awan-awan. Mbak Buyut. Nyata-nyata di kepenggone wala Trijoyo kene aku njaluk pangapura. Tadi lak sampean gak nyepuro karo aku apa penjaluke sampean bakal tak turunane lho, Mbak. Tapi ya seperti kabeh nih guys. yo loro kabeh ya. Wis dikira tanggung jawab gak pernah bener. Hati-hati. Jemput bulan pantungan malu pun. Ya wis kepos ku. Ya wis. Mana-mana ku dikira tanggung jawab ku sing bener. Rono. Ya wis kan denono wong loro iki. Ya wis ngene wae. Ora usah rekut baju takir rekut golek kayu. Melo
keluar ini sampai gede ya. Ya wes kalau mau karo aku.